Amin. Nah, ini matur nuwun tanpa pindan juga untuk Baby Sanjaya juga Ibu Liping Suwarni juga keluarga muki berkah dan menjadi karma baik satu satu sadu. Ojo pliane apa mak? Atur pandonga. Atur pandonga katur YM Bante Jinadamu. Iki nek rasa salah biku dengan fasa tertua di Indonesia. Saat menikol lenggah wonten meriki, Wingi wis tau sowan. Iya wis tau sowan. Ing kono diampiri aku nganggo mobil ning komplek Tivoli. Diampiri Cik Liping Suarni Sowan nenggone anu Eyang Jinadamu. Eyang Jinadamu. Ya saiki lenggah wonten mriku mau wis sowan wis nyaluk pangestu. Iya, nyuwun pangestu Eyang mugi lancar samubarangipun. Ya mak. Iki ya anu Eyang niki ora doska kene asline lair e. Laska Anu daerah Bajul kesupan. Waduh. Bajul kesupen iki apa? Bajali apa? Boyo. Kesupan lali. Bajul kesupen boyo lali. Wah iya pinter. Ya kuwi iki dadi wingi semua singgah tempat Eyang Jinadamu. Iki rangkaian retret, Nduk. Retret. Ya wingi bar nunggah gunung terus ning gone dalem Eyang Jinadamu terus ning kene puncak acarane ditutup wayangan. kok yo mercayani awake dhewe lah yo kuwi to biasane dalang ampuh, ampuh Ki Anom Surata Ki Aji Ki Kokyo Elisa Orcarus lah yo matur sembah nuwun sanget awit sampun percaya kalih kula sak kanca warga laras muga-muga yang pinaringan panjang yuswa sehat tansah saged paring pituladhan ingkang saya tumrap sedaya umat amin Nah, iki spesial untuk Eyang Jinadamu. Wah, iki warga Laras ya lagu sing wis digarap ya. Lagune judule Namo Budaya. Apik, Mak. Ya durung diunekke ya, ben diunekke dulu. Namo Budaya iki ngukur, kur. Bar vokal tunggal Mbak Ayu. Kaya ngapa lagune? Ya dicoba. Nek ora dicoba ra ngerti. Dibuka sih nganggo cathetane dibuka karo dieling-eling notasine. Sindene komplit. Komplit. Mung minus uh, anting lambang sih. Kokono. iya yes, kokono Bu Prastiwati, Mbak Wahyu Kresnawati, Bu Neti Sulandari. Terus Mbak Ayu Lestari. Mbak Tatin Lestari Handayani. Wah, Tatin Rambintang tamu ora. Dino iki aku di pengestuni karo Mbak Tatin Lestari Handayani matur sembah nuwun. Sebelah meneh ana Mbak Ika Suhesti atau atau saka Gunung Kidul ya. Adoh mau mangkat wis jam luru awan ke jam luru awan mau tekan kene kok. <laughs> Jajare sapa? Mbak Oriza. Oriza Sativa. Pari iya. Iki wes ngetren di TV-TV lokal. kondang dadi sinden ngetren oh Mbak Orisa sing kuwi iya sing kuwi bojone Gareng Jejere sapa Mak Mbak Agnesia Nandasari Nuring Intyas Jejere meneh Mbak Elisa Orcharus Alaso ora melu nyinden mayang Ya diaturake tetembangan namo budaya monggo Matur sembah nuwun tak tangan dulu untuk warga laras oke okay. apik mak ya iki mau cakepane ora pati ceto tak wacake ning iki ngerti artine ya mbok menawa sik nonton malah ngertos nih. sabab papa sa angkara ngang kusala sampada sa paryoda panang etang budha nasasanang. Pomo-pomo aja -pomo tumindak ala nanging ngudiya tindak ing kautaman. Wah. Apik mak ya. Aku pas kain ning anu ning Medan diampiri karo Cik Liping Suwarni. Sowan bante, Eyang Jinadamo, ya. Aku entuk di anu kanugrahan opo mak, entuk kipas karo ana anu kain warnane kuning emas. dulu lari-lari ya karo eyang jenadamu. Apa kuwi? Awak dewe nek pancen pengen ngerti lakon Mahabharata utawa Ramayana kuwi ora cukup mau ngerti sepisan ge wis. Nah, kudu dibolan-baleni, dirungokke, ditonton, diresapi nganti remasuk ning pikir karo atine awake dhewe nganti ketemu. Oh, iki to sejatine. Nah, berarti ora mung sepisan. Aku anggar wis tau nonton ngunungi waghah baleni emak wis ngerti. Ngojo aku dudi baleni. Cara wong maca buku nek pisan tok wi mong ilang. Neng nek dibolan baleni so nyantol nganti so ngerasake ngopo tokok kudungi ne. Piso diudari sitik mbokosidik nganti ketemu sejati ne, wong Ongo no Matur sembah nuwun sampun kerso nimbali. Ulosak konco wargo laras. Iki kinaryo pratanda yen wayang kuwi bisa manjing ajar-ajar, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Wayang lebur dinggo kabeh agama, no, Ngono, Mak. Iya, merga tuntunan ana pagelaran wayang kuwi pancen ora tumuju sak agama tok. Tuntunan kanggo nindakake kabecikan utamane kanggo urip ning alam donya supaya bisa berdampingan siji lan sijine. Apa wae klambine, apa wae agamane, Apa wae suku utawa werna kulite sing marake awake dhewe so ayem tentrem ya saka tumindake awake dhewe gelem tumindak becik marang sesama. Matur sembah nuwun katur sedulur-sedulur ingkang ngrasak agama Buddha, sampun tresnani budaya Jawi lumantar pagelaran wayang dalu menika. Mula aku iso nyebut sedulur, merga awake dhewe isih padha urip ana ing NKRI. NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia mak pinter gene bener agama-agama sing -agama dilindungi badan hukum yuk ya, klebu agama Buddha iki tentu kabeh dadi sedulure awa edewe no iyo mulo rasa dio diniyo rasa rebut bener Kabe kabeh kabeh podo manem bahwa naik ngarsaning jagat mung metu dalane dewe-dewe metu toto carane dewe-dewe mulo Awak dhewe ngurmati ingkang nraso agama Buddha, agama Buddha ya ngurmati kalian ingkang nraso agama Islam, agama Islam ya ngurmati ingkang nraso agama Nasrani, agama Nasrani ya ngurmati kalian ingkang nraso agama Hindu. Nah, kowe kabeh bakale tentrem, bakale ayem kaya sing dingendikake presiden ingkang kapisan. yoke mau NKRI harga mati, kabeh mau iso dumadi saka Pancasila. jumbo karo kahanan yo mak iyo opo kang ditinggak ke bengi ke kelebu pengamalan sila pertama yo kuwi ketuhanan yang Maha mahaesano awa e dewe kudu bertoleransi marang agamolio semonogo agamolio yo bertoleransi karo awa e dewe sak konco-konco sedulur liyane kaya lo aning daerah iki mak borobudur iyo iki cetok jejecandi Borobudur sing dadi papan misuwur salah sawijining keajaiban dunia papan ibadah kanggo sedulur ingkangrasso agama Buddhaning bisa nguripi kanggo masyarakat sekitar sing dodol cendera mata sing buka penginapan sing buka parkiran narik andong narik sepeda laku yuk kabeh dong ngersso agama macaem-macem ya Islam yo Hindu yo Nasrani Neng sing dadi kebanggaan bangsa Indonesia ya kuwi hidup bergampingan toleransi marake gayo rukun kerta tur bisa raharja. Mula awake dhewe ngucapke syukur anane Pancasila sing lahir ning tanggal 1 Juni ditadhekake dino pangetan supaya kabeh bisa padha rukun lan menjunjung tinggi toleransi bersatu dalam segala perbedaan membangun negara Indonesia yang kuat dan maju juga sejahtera. No, oh. melu ngucapke selamat hari lahir Pancasila yo mak iya melu seneng kabeh do pasang status ning media sosial sing separo fotone dhewe cekrek sing separo gambar Garuda wah tondo melu mangayu bagio melu menghayati adanya Pancasila sebagai lambang dan ideologi negara kita Indonesia wah. Mula ben semangat no, ben semangat piye yeah, mak. No diteke sindene iki karo ngeling-eling soale rong meneh Agustus lah ya sisan go latihan Agnes Oriza Ika Tatin ben melu munggah papat lagu kebangsaan yo ben semangat karo mengeti hari lahir Pancasila maju ke depan monggo disepoti bebas baru kuingko lagu kebangsaan medley sepoti anu wae bali wae yo oh. belo <laughs> Selamat malam. Selamat malam. Okay. Hai. Jangan meletre ya, malam ini harus disengkuyung. Siap. Oke, okay. siap. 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 Yo, siap, gerak. Siap, gerak. Eh, Mbak Tatin ki siap kok malah util-util. Ma, gue sepatu iya, sepatunya ki sepatune dalang kowe engko kena perbawaku. Maaf ya, ini basah. Oh, basah ya. Ah, leman tenan, basah yang gue sepatu. <laughs> Le leman, leman. Yo, siap, gerak. Kok rapodo iki piye? Apa nih? Sekom buri rapodo. do. Sekom ngarep siap. Siap gerak. Siap. Setengah lencang kanan, gerak. Lah ngono kui. wes. Oper rapo do ya tetepan. Maju jalan. Tegak gerak. Maju jalan. Jalan. Okay. jalan. Hadap kiri gerak. Maju sepuluh langkah. Oke. Okay. Okay. Hadap kanan gerak. Oke okay. lah, yang ini lo kompak jenengnya sinden Warga laras. Yo, <laughs> maju engko beta-beta ajune yo siap yo lagu kebangsaan kok men monggo kita aturaken meriah meriah wah apik ya mak iya mongko ngene iki band go promosi sesok agustus ben ditanggap ayo mak we eh, matur sembah nuwun sinden-sinden milenial kita ada Mbak Agnes, Mbak Oriza, Mbak Ika dan Pak Tatin matur sembah nuwun nah iki margane iki oh ya tak waca sik iki akeh banget nawala sejone mau rada gasik le mulai aku wis feeling kok no, ya no. Ini lagi, wingi langsung ditransfer juga ada dari pamundutan Ibu Hamidah. Mugi-mugi Mbak Elisa lan sedaya warga lara di diparingi kesehatan tetap rukun lancar anggenipun nguri-uri budaya Jawi nyuwun tembangkangan kangen. nanti. Ini kita membaca dulu layang-layang ingkang -layang wonten meriki. Waduh, akeh banget iki no. lho nak. Lho. Nak meniki. Apa wae mak ya tak baca satu-satu. Namo budaya. Selamat malam Mak Canggik. kami keluarga besar pengurus daerah MBI Jawa Tengah. Mengucapkan selamat atas dibangunnya Catra jinadamu semoga lancar. Minta fragmen gento dan cempluk. Gentonya Mas Gento, gento. Mas Solikin cempluk Mbak Tatin. Kalajengaken si kucing. DDM BI Jawa Tengah Surasa Sadewa Putra Busuntari Wimaladewi. Terima kasih Busuntari Wimaladewi. Nah iki matur sembah nuwun. Terus tambahan niki saking sinten? Sugeng so, dalu, Mak Cange. Nyuwun lagu Gubok Asmara dipun bawani kagem salam kagem keluarga trah Simbah Dipos Dipos Sentana wonten pundi papan nuwun saking Slamet Sumar Sumarsono apa Sumardono nggih? Mardono. Nah ini doa-doa kita e, bacakan juga pertama dari semoga Eyang Jinadamu selalu sehat dalam lindungan Triratna dari Sani Wijaya dan keluarga. satu sadu, sadu, matur sembenun. Semoga Bante selalu sehat dan bahagia. Maha Anumodana atas bimbingan Bante, semoga Bante senantiasa bersedia membimbing kami semua nama dari siucin dan keluarga. Semoga Bante Jinadamu diberkati, hoki sejahtera, sehat dan bahagia selalu, sadu sadu sadu, dari Mary Jambu dan keluarga. Nah, aduh, seik. kalau bisa dibacakan dalam bahasa Jawa lagi, <laughs> coba. Eyang, Eyang ya tetap Eyang. Terima kasih Matur Nuwun sudah membimbing kami. Sampun membimbingi apa? Gula mentah. Gula mentah kita sedoyo. Untuk terus maju, dinggo, sakit terus bajeng. Di dalam Buddha Dhamma. Eng In, uh, apa ini di dalam Buddha Dhamma. Wah, hanya lebih Oh wonten sajroning Buddhadama matur sembah nuwun paketer. Semoga Eyang senantiasa sehat dan panjang umur. Mugi-mugi Eyang tansah sehat lan panjang yoswo. Ha. <laughs> Buddhadama semakin berkembang di Nusantara. Buddhadama sansaya ngrembaka ing Nusantara. <laughs> Demi kebahagiaan semua makhluk. Dingge kebahagiaan sedaya makhluk dari Vani dan Tantri wis nganggo basa Jawa. Terima kasih Eyang Bante Jinadamo Mahatera telah membimbing dan menuntun kami. Semoga Eyang diberkati dengan kesehatan dan panjang umur dari murid. Matur sembah nuwun. Semoga Bante Eyang sehat dan bahagia. Terima Eyang telah karena Eyang telah membimbing kami dari Lina Handayani. Matur sembah Semoga Eyang sehat selalu. Anu Modana. Eyang dari Aing atau Mak Lampir. Luh. Mak Lampir barang dan keluarga. Matur nun. Santi Rahayu, Sagung Dumadi, nyuwun lagu Podang Kuning, Kanti Bowo Mbak Tatin. Katur Eyang Sinadamu, Mugi Tansah ki, ke, Paringono Sehat, Panjang Yuswo dari Ratno Catra. Eh, matur sembah nun. Minta gendeng marikangan dari Bu Eva untuk teman-teman Medan. Jeh siap Bu Eva. Semoga Bante Jinadamu diberkahi kesehatan, kebahagiaan, kesejahteraan dan hoki satu-satu-satu dari Asni dan keluarga. Matur sembah nuwun. Semoga Bante Jinadamu selalu diberkahi kesehatan, kebahagiaan dan sehat selalu dari Nili Burhan. Aduh. Oh, Burhan Wijaya dan Andreas. Terima kasih, matur sembah nuwun. Wis lunas. Oh, masih ada ini. Kita bacakan sekalian, nanti ketinggalan dari Elina dan keluarga dan Rosina dan keluarga. Semoga Eyang sehat selalu, semoga pembangunan Catra Jinadamo berjalan lancar. Sabe Sata Bavantu Suki Tata. Yeh, satu sembanun, satu. sadu, sadu. Nah, saiki wayai seneng-seneng do, yo ya, mak. Ngejok ke awak dewe. Untuk eh, penanggap kita, Baby Sanjaya, mula lakone gadut kocoy ini, ben Baby Sanjaya iso perkasa iso migunani tumrap bangsa lan negara lagune putra nusantara sing maju Mbak Agnes kalian Mbak Ika Suhesti berdua iya berdua ben gayeng maju disupoti jangan mundur dulu Jee. jangan mundur dulu ini masih ada permintaan yang lain ya yeah. mau apa imbangono katresnanmu nah aku yeah. tak sama membaca dulu eh, apa namanya request-request dari Mas Admin. Kok ndak anu duso nek ora di opo dilaksanakan. Oke, kita baca dulu. Tadi dari Bu Hamidah sudah dibacakan. Lanjut. Eh dari Soekarno EFC minta lagu Gubuk Asmoro Mbak Tatin. Oke. Sampun transfer matur sembah nun. Ibu Samijah Serada Sena AFC Tangerang. Sugeng dalu Mbak Cangik Mak Limbuk. Nderek mangayu bagyo, mugi wel ugi Mbak Elisa tansah sempulur job tanggapanipun. Amin. Sampun mlebet apresiasi di rekening Mbak Elisa, minta request gendeng glatik kelinding. Nyuwun suwanten Mbak Ayu Purwollestari. Salam kagem sedulur WAG AFC wonten ing papan pundike mawon. Tetap semangat, dukung, support sang kuyung, sang idola ni Elis awa, sami WL supados, sakit kuncoro, sa indenging Nuswantoro, twin monco, amin. Lajeng dari Putra Dikari, Gino Bolotewo, EFC, Jakarta Utara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sugeng Mbak Cangek, Mbak Limbuk, Derek Mangayu Bagio, Mugi varen, Sanjaya Citra, sukses selalu, amin. Sampun mlebet apresiasi 1 juta rekening Mbak Elisa request ninggal katresnan swanten Mbak Agnes. Nanti digarap langgam bablas dangdut jatilan. Lajeng ulo tampar swanten Mbak Ika Suhesti digarap langgam bablas jatilan. Salam kagem sedaya pandemen WL wonten ing papan pundi kemawon. Ampun bosen-bosen nyengkuyung supportipun dak lan pandonganipun kagem WL supados tambah puncara. Amin. Matur sembahan nuwun, Pak. Putra di Kari Nama budaya, salam budaya saking Pak Yati Semarang, fans WL. Darek Nyangkuyung, Mugi Lancar, Pementasan Elisa, Ugi Lancar, Pembangunan Gedung Buddha Center di Magelang. Selamat memperingati hari lahirnya Pancasila, NKRI harga mati, Pancasila tetap jaya, salam bineka. Terima kasih, Matur Sembangun. Oke, lanjut, Imbangono, Katresnanku langsung dangdut. Monggo. Monggo. Ua aaa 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 Mas! Yuk! Anggel yong, ini ngepas kek. Anggel. pengalaman. Ayo. Mbak Orisha kok suara ini sengau kaya ngono? Ayo, kuimbo. Cili aneh paling ngeplok tawon. Ah ta wonten neng ngentuk. Kayak kok iso sengau kaya ngono kuwi lho, suarane suara irung. Monggo nek nyanyi ndangdut beda lho. Beda ya, Mbak ya. Iya, ning dadi lan e, Mbak Orisa kaso. Ayo jajal Bimo Mbak Orisa ning ngono. Yo kedua. Oke. Okay. Iya, mema Nah, nah not ini digiler, ini digiler, digiler, digiler. Seko, seko nanti, Mbak, Mbak Agnes, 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 capek gunung Mbak seko Mbak Agnes, Mbak Agnes, kawet SD kelas Agnes, tekan Agnes, Mbak mesti Mbak gunung. Mbak <tuk> Agnes, kembang, kok <tuk> <tuk> <tuk, tuk, Mbak ngerti, Mbak Agnes, Mbak Agnes, Mbak Agnes, Mbak Agnes, Mbak Agnes, Mbak Mbak boten wae. Boten. fokus ya. Kemban wai weton. Mbak Orisan jenggleng ya. Oh jenggleng. Waduh engko ambruk anune. apa Kedenes ajar jadi bintang tamu mene. Oh ya Padai <laughs> Mas Kang sik gedhe wadahi Kuno siap-siap oh, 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 oh. aku Mumpul lo? Lah orang ngarep diumpul ke kak? Matan? <laughs> Belok kompak orang orang Riza. Ayo mas. <laughs> nah. <laughs> Kurang dua ya lu <laughs> jumpul. isini sini nak oleh mumpul. Ya engkau, engkau, engkau dua. Sebelah <laughs> siapa? Mbak Ika. Mbak Ika. Tambah Ayu, ya ampun. <laughs> Opo to? Piye? Piye? Pacita. Opo iki? Pacita, pacintaan. <laughs> iki ki wis tak andani ya nang no apa mak niki. Tak andani wadine sinden-sinden warga laras. Opo? Tulung andanono. Opo-opo. No. Iki nek siji salah, biasane salah kabeh tur biasane le miwiti Mbak Oriza. Angger Oriza maju. Ora ora apal ah? lirik la nular Agnes melu rapal Pak Ika melu rapal wis tekan mengku rapal kabeh ngono mak iya wis virus e ngono kuwi virus e kaya ngono kuwi terus kuwi nek pegel-pegel tangane kon mijeti sebelahe aduh tulungi iki tanganku pegel-pegelan koyo pojere ko yo melu ngono genti Mbak Ika yo pegel-pegel tangane njaluk dikerok-kerok kene iki jajare meneh genten genten mesti biang keroke orisa lah iya lah kok aku kebetulan wae mbak kok ora oh, nular ya Mbak <laughs> Ika yo <laughs> 바지타. gue parian. Agem, ngagem parian. Jatahe sapa, Mbak? Ben mikir ben fokus. Jatahe sek pertama sapa? Dipindah wale saka Bu Prastiwi. Pras. <laughs> siap ora iki ya? Monggo, Bu. Boten oh, siap, Bu. <laughs> Hah? nggak ngangge sinten, parian Mbak? Pariannya untuk boleh buat Baby Sanjaya, Baby Sanjaya. Boleh buat Eyang Jinadamu. Oke. Okay. Burine mo apa ya? yo warga tak mixe wae Sanjaya iyang jinadamu salah siji jinadamo. salah siji bebas mo oh. sapa sing siap sing ngacung ngacung sing siap ngacung wong <laughs> oh, Mbak Wahyu cetho siap yo, Mbak Wahyu Mbak Wahyu iki siap e ning ngacung isin dinahke bathuk ngene iki karo kakuruk-kuruk <laughs> Pepisanjaya Ke Sumatera. Ke Sumatera, bener Ke Sumatra. ya. Sumatera. Naik bis kota. Naik, naik bis, bis, kota. bis kota. Semoga baby Sanjaya. Oke. Okay. Lancar rezekinya. Amin. Amin. Sadu, sadu, sadu. Mbak Ika, sing paling umat dewa. Isora lagi. Oh, Mbak Tatin langsung loh lagi. Nanya kelemek kok. Nyakel ganda ikal. Oh lo, tanggung jawab. Nek nyakel mek, langsung jawab. Ngono lo. Bu Prastewi, Bu Prastewi, yuk. Karang yowes wiratang. Gapang kan iyo nak, nak? Iya, Bu Prastewi. Neng muja-muju. <laughs> Waduh, neng muja-muju. Kiapel, leh, woy. Tuku semangka. Kuku semongkot datang ni muja-muju. Muki eyang samacu. Eh, eyang siapa? <laughs> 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 eyang <laughs> eyang jinadamu kok samacu. Kira-kira entok seko ngendiri. Wah, jangan luas Eyang jinadamu. Buri ni mau makanan na muja-muju, pindah. Liat kuku semongkot dipindahkan. Tukuk tuku apa, <laughs> waktu memang tukukku ya mbak. Oh, jauh. <laughs> Sakit. <laughs> okay. Ayo, muki eyang jinadamu. Muki eyang jinadamu, panjang yoswa. Amin. Oh, amin. Orisha, apes nirung? Ya, dua. Eyang so mbak? Jinadamu. Jinadamu. Aduh, <laughs> ngomong-ngomong. <laughs> Orang kelali. Aja lali, engkau ndak nulari kan Ngombe antimo. Ngombe antimo. <laughs> Arah perjalanan nak ya nak. Iya. Mengkondak. Karo Pak Parjo. Karo Pak Parjo. <laughs> <laughs> bis, bis status emang. <laughs> Akhirnya kita Parjo lagi. <laughs> hmm. Terus ya? Ya terus ke. Ndak sirahe Mugi Eyang sinadamu da. sehat selalu. Amin. Amin. Alhamdulillah. Agnes yo, wes ke kelas, lo, <laughs> ke kelas loro SD lho, mah aku. Lah Agnes. Lah mikir kelas loro SD yo. Kudu Sehat selalu. Sehat selalu. Agem Eyang, Mbak Agnes agem sinten? Bebi Sanjaya. Bebi Sanjaya ke Jakarta. Ke Jakarta. Jakarta. Oh, Terus? pesawat lho, ngisin-ngisin ke aku. Naik apa Mbak Agnes? Naik kereta. Iya, <laughs> naik, naik kereta. kereta. Semoga baby Sanjaya. Mm -hmm. Cepat besarnya. <laughs> obat pesarnya setok yo terus besok nanggap nah, <laughs> lagi gitu loh obat oh, yeah, yeah. no, iki sing ndak dhewe swira parikan capeng gunung biasane ampuh-ampuh enok iki wis melempem kabeh asa didongake mesti gedhe dhewe mbak guys nah, <laughs> yo buneti, buneti. nang bandara nang bandara, Neng bandara. Neng bandara. Sawat, nonton montor mabur mesake mung nonton <laughs> kan duwe dhuwit nggo tuku tiket tok yo no delok <laughs> <woy. laughs> mugi mas eh mas sapa dek yo dek yo mas Mug yo mugi dek bayi sanjaya besok dadi wong kang misuwun mi wo. amin amin, amin. Mbak Ayu ini kita taruh sedakap ngono menunggu mikir tau gak? Kita banget kok. Wes ono aku tuh nih ya. Wes siap burung yuk. Nah, yuk yuk. kaya kau yuk guru ya. Tak main ngapa Mbak? Lah yuk sedakep lagi malu. Aku <laughs> <laughs> nah aku kau apa? Kau yuk iki kau yuk iki loh. Kau yuk kui. Wes kaya ngene rada mu tak cowok. Takatin, Mbak. Takatin, Mbakatin. Oh, dina kondang kok. apik lho, Mbak. Naik kuda. Naik kuda. Kesake jarane ya, Mak. Kabotane Kabotan, kabotan, Mbak, Kuda kan kuat. Oh, kuat. Nek kudane cilik. Nek belo. Lu seneng sing cilik kok. Mbak, tak wis kudane golek sing gedhe. Oh aku seneng sing gedhe. naik kuda naik kuda beli duku beli duku kan dari sejarah itu sejarah loh no. lah kau naik naik ya biye <laughs> oh ya ya doang banget loh <laughs> kepek semoga Baby Sanjaya sukses selalu amin wes dua dong ayo nah wes wes ngacung lagi yeah. wes dua Bok ya sumbut karo le semiran ini loh. Wis <laughs> <Mami. laughs> kaya mami. Mami sapa? Pelawak jaman biyen ana Semiran pinggir kene iki lho. Ha uh, kene iki kene orin kene oren. blonde yo, jaman saiki iki ngono kuwi pick up boy jenenge makne nggon kene iki Semiran kene ireng kene ana semire. Ya. Pick yo, pick up. Yo Mbak Ayu. Menyang Solo. Menyang Solo. Numpak sedan, numpak sedan numpak sedan mugi eyang cinadamu cinadamu tansah antuk kabahagian amin amin wes siki wes kabeh wae ndak elek yo langsung Mbak Oriza panas sudah ora urut nih Rak, ora kepiye urung rampung Mbak Ika sederong Mas dorong, ini mergo dati ngebleng. Orang mbak, ayo. Anu.